Wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Wayat ulan donga sapa insanu manusa bisyarri kelan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa gampang frustasi. Nggih, manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Idado jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'aahu kelawan kaya dongane insan, eka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan aku maring awake dhewe. Bil khairi kelan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne cek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat rata aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji. Kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih ra tau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu Allahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jek di tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Wong kula sakniki ndek anak cilik jenis cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meneh? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan lha iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepen anak. Jare nak ndek anak cilik mari repot. Engko nek dipateni pangeran nang ngiyah. Ngiyah-ngiyah. Mbok ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan nambah anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi apa ya itu kan basaria sekali kita ribet, tapi jangan ngeluh. Mau anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, dak kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lah orang ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wayatul insanu bisyarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok saya kritik, tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa. Wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilok ae. Lagi Habibie urung luguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi iku ora ana presiden kok kon sedelok. Mok kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikei warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu ya mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancamannya Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget.
Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wangger tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempol kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gedhe ngono. Ya sampean lah pemilih gedhe Golkar apa PDI apa sing gedhe-gedhe ora kertakoki partai apa sing gedhe ya ngono. Ormas wae sing gedhe. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, sing umumnya ya kita mungkin tidak anti gitu. Misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin atau melok kelompok FPI atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan, mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang ati. Mau organisasi butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nambah dinon tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect, itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye? Wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Itu agak jahiliyah, nak dituruti apa? Jahiliyah. Faham guys? Saat ini jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartu mina adzabin apa? Lasadi. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur guys dalam hidup berbangsa guys. Sekarang orang kelangenan faham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kering ini mergo bapakmu kering. Ora milih bapak kowe nganti dadi wong awam mergo bapakmu ra kiai, mergo bapakmu kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai ya kering. Cara bapakku pengusaha aku agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabin apa? Lasati. Mane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama kanca ngamal. Nggih, kanca napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh nasibe wis ngene iku digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe apa ora lara kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari dimenati loro. Nah kula betul apa-apa misalnya kula santri kula partainya aneh-aneh betul apa-apa anggar gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rodok kaget lho kok aneh partaimu kok damai apa
sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri ketoke jagal cung paling. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran. Teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ngono nak ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah santri kan wani mati, nek mahasiswa masa wani mati demi dosane. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabi napa? Tersati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok pede kok ora di masalah. Lah piye kok di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok manusa ya ora masalah blas sampe. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Soale tak rewanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mun kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku nek ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula nu syukur. Pede kula ngen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksklusif bener kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih iki pede, jare wong sik kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngompo anakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Wis penguruse pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa, kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dilebokno swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku
dilebokno swarga mergo wasiat aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Pasang kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri malih wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho mek jenengan niku. Gak mboten ate ngamal apik napa sungkan lho mek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna billah, aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah sadidil iqab ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahman Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngelung kula tak dikte. Lah nek kowe model nyai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahmanir Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil hisab. Nah, kula sering ditakoki. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ya buan pangeran ben nyepuro. Oke wonten cerita tentang hikam niku. Niki cerita tentang hikam. Nek si bodoni mboten kula berarti hikam sing bodoni mboten kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali mosok donga njuk bes njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk napa? Dhuwit. Njaluk donya. Lah dongane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ngene iku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus sunudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengiran. Kula wawah lho, kula wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kula nu wedi terus gak nyaman kumpul pengiran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu mang. Kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat sing tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski. Isek, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku pepak-plepok piyambak, tapi kula setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho ini tenan niku, mboten guyon. Ana ngono wis ngadeg omongan plepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok. Aku lho nek anggere tangi setengah apa tuh nggih ngopi. Nggih tuku kopi sing larang. Ngene SKP pokoke sing larang. Ya anggere pane nggih ngopi. Kula jarang tahajud nggih ngopi. Asik mbek pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah al-istiqnas billah wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ana jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati penge. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran.
Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ana cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi dzaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis buta Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu ana terus zalika liman khasya napa rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan. Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding dhewean kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadzab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nenek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampean tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mok sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi. Jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sita. Ya padha mbek kowe bojone napa? Sita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang sing mbok pakan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa. Ora bener dirungokno. Itu dididik. Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Bagus kula dadi kiai kamen sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten. Pancen ngalim mrung tutup kamen. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradhu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran utawa
Ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji mereng tutuk. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya ono sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang? Pirang-pirang. Semare dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis kowe jadi pangeran wis to. Soale di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Fati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plebak nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamanil akhatu biadih. Husain al-Khalas udah ini sempat kepleset saya ngerasa periode be aku tak selamat. Oh cek ra puas mlebu cek diterusno wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku tu biadi kulama asura khayyan wa maita wis pokoke sing seneng aku sing menggedaki aku sampai kiamat nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ngene. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik ora usah peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak ya jajat ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Iki terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadine kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gubedeng, sampai wong ngeluh itu gubedeng. Ini disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus ngrumat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh. Mari di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wah sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngyai mulai teng mriki kan sane ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani salat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngel. Sepede mawon misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula.
Lho kowe ora ngalim kok pede. Apa rahmati Allah kanggo ngalim tok? Wis jawab. Kowe sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih? Wong alim nggih terus ning ben diterusno napa? Wa kanal insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan iku akeh kesusune. Bidua kelawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe insan wa adamin nadzaran ora ningali fi akibidam akibate dua alam wa jalna